Kok ora mati kok. Lho. Wis ngene iki jatuhkan delok karo Tata dadi panggubane padha slamet sak tekane ya ponakan lanang wis sanggeni ora sandadak kanggo slamet apa wae lah kok dilangan mripatmu mencicil njur piping kupingmu kerot-kerot ungu apa saya tak takon karo kowe lah kok semule celekat-celekat kaya Durjana Karandinan apa maling konangan aku tak takon karo kowe kok cahyamu sarwa sumar kaya ngono kuwi lagi kok apa wah aku lagi bae nganggo Rexona apa ora ora kowe lagi bae rampok wujude barang gaib kang kuwi dudu darbekmu ya bener ora kok lho aku sih ojo ngakon belarak-belarak ucapmu iki rusane aku iki titise Bathara Wisnu dewa anggon kakonan dewa anggon kabadian lah kok iso kok lumpurke kaya ngono kuwi dadi rampok dadi begal iki maksude piye alah bel gedes ora ngandel Wisnu apa Nadyan kok iki sandang Bathara Wisnu nanging kalah muntuk patramu kaya mangkono prakulo Wisnu mesti bae bakal cocok ora kamu aku ngerti wujude kanggo topeng mojo kuwi lagi bae kok sikang ana ngarsane sandang jagat pratika bener ora balik ini gurene apa padune iki padune iki wis diwenehke larang Prabu Sri Bathara Kresna ora iso kita pancen sing ora gelem menehake aja takon dosa iki dayane anak Janaka sing bakal mumpang karo manungsa sing ngaku titis Bathara Wisnu oh iya yen to pancen kowe jajal karo kaprawirane pakmu gedhe ngolati para gadhe jajal wah ora kelakon dosa ora arek balungmu ya ini kok wenehke ora bakal tak wenehke Nadyan kok paling basane ngati kukute nyawaku ora bakal paringake panasiran bangsat alak bajingan kowe Wisnu
Lah kok banjur kaya mengkono ling ngedake iki. Lah kok rumaksan kaya mengkono ling mang-mang orang lain Ndara ati ya. Moro gak saiki sawan. Sinarang sami rono kadya panengan pariksa. Moro gak kaya apa iki wujude Narendra Darawati. Jagat sing bakal dadi saksine ana titis sanggang Bathara Wisnu tak gawe wirang dina iki.
mon kakek sumbar mon kakek kowe ungu nak yang kowe iki kasih lan padha nyaran-nyaran tumindakmu sarwa nasar tumindakmu rencana lingse sepanggilan rencananmu alah karo ujian Janaka bocah pencilaan bocah bedugal kaya sang ngene ayo sumbar ungu aku iki dasu yo ora sang gede ora aku njaluk aku ora ya kaya ngono syukur kowe mansaku kok iya sang gede dino samangku ora gage wening ora samu ora ngopo combihamu wujude wahyu topeng waja bakal tak parinake lawan siamu sang gede tako sang to kono kudune sing sanggape sasuta ora sanggape kewilangan kaya ngene kowe nek ora kok menake ora iya tak menake wujude kamu susah sumpah minggu kata bumi gonceng malu rogun toraga aku Terus paling pemonggon kunindake marang topo broto iki ya. Nyatane bola-bali pancen bromo kang dadi atur ora ulama para sarjana sujane gedhe. Senadyan to kowe duwe kekuatan sundul langit timbang jagat nanging pakartimu kelawan para sesamane kita bangsa. Lek-lek koyo nang kono tak ngomong bakal kalah karo derajat wong esuk kaya wis gede. Ya, syukur kalah untuk kaya ngono tegese wis kasempatan. Rahayu kang tinemu basuri kang maesti lan harjo kang dinampa kang dadi gawane ra dadi saged. Kakang Gatut ae pasrama ngarsan Kakang Gatut. Ya muga-muga wae apa kang dadi panggonane wis sanggeni nggonku tansah nindakake ora sing sarwa. Mongso kaya mangkene iki minangka dadi lantaran nggonmu gayuh ngarepah dening kamulyan. Wong sing dadi dongane wis sanggeni muga-muga kakang kowe pringgondani bisa antowah dening Senopati besok kene perang Baratayuda jaya pinangun kanthi lantaran wujude wahyu topeng aja.